Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur. Iki dino iki selamat sore. Balik nembe aku di Arfiansah. Iki aku lagi ning omah lur. Sepurane lur iki mbuh iki. Masa suwira nganu YouTube. YouTube-e gak ini kehapus kita lur. Tinggo dolanan anakku. Aku gandeng ra tau dolanan HP. Aku ngurusi iki lur, gawe kandang ayam. Kandang mbek iki alhamdulillah wis iso tuku siji. Ini sampai ngomah lur. Nah, terus ngewangi nukang. Iki ngelus tembok ngene adik iki. Jero sesuk masang keramik. Tak sambil mulai nyambut gawe. Ya iki wis alhamdulillah ewang-ewang titik iso ngutuku wedhus. Nah, kenapa sithik-sithik satu kumbek ya tuku ayam barang dijemuk telure ya karo iku lur panen pari lur. Dadi aku suwi ra ngonten. Lah nggih ini aku iki bojoku menane dibenakne bojoku. Nah, kayak anakku lanang. Nah, wis nang kandang. Wis ngene iki sik berantakan lur. Pite lombok wis entek iki ra ngonten lombok sih sementara iki lagi alhamdulillah iki gelem ngonten nih. Lomboke libur dulu. Mungkin insya Allah habis puasa po. Pertengahan puasa lah. Tak nandur nanem sayur lagi. Cabenya yang kemarin masih ada lur. Cuma sedikit lur. Nih, ini sisanya. Nah, alhamdulillah buat nyambel sama nyayur masih cukup. Kalau yang di sawah sudah habis. Sini kak dulu. Alhamdulillah aku suwirang ngonten lur. Aku ngurusin gawe kandang. Ya tak sambil sore ngene iki lur. Sore ngene iki nek pas mulai nyambut gawe. Alhamdulillah aku gawe kandang iki sak wulan lur dewi lur. Diwangi anakku karo bojoku. Ya sithik-sithik tok wong loro karo bojoku karo anakku telu lah. Alhamdulillah dadi. Nah, aku wis tuku siji iki. Nah, pitike ning ngono. Nah, pitike lawas lur pitike. Pitike lawas. Tak pindah nggo nggo jimuk telure. Pokoknya nggo ngelongi duit blonjo lah lur. Di telur. Apa? Nah, ini sama kakak ini sore isinya iki lur. Iki nggone rung tadi tak toto saiki lur. Saiki tadi tekan kono kae. Tekan sepeda kae. Lagi ditoton. Tekan kene iki. Nah, iki wis rampung. Iki sesuk lebokne polybag neh. Nandur sayur. Nggak wis ngono ki lur. Wis suwi ra ngonten lur. Ha iki sampai apa jenenge? WT blok black savotene sampai ra rupo iki lur. Suket tok lur. Suket tok. Ini black savotene. Ya toh. Oh. Black savotene sampai rumput tok. Ora enek rupane. Nah, sesuk iki bonsene kan aku pas konten kene bonsai garis siji. Sesuk dipindah nang pinggir kene kabeh. Salon wis tak pindah kae. Telu kae tak pindah. Kuwi ning kene kae ning samping kene kabeh. Nah, iki termasuk iki barang lho. Iki kuwi karo kuwi sing ning kandang kuwi lagi tak keduk kuwi durung sempet nggih langsung aku ngoyak kae kandang kuwi. Ayo wis terus ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Iya. Lur. Sama ini ya, sama jempolnya. Oke, jempolnya ya, terima kasih. Sama enggak jempolnya jangan ya. Lur, orang apa percaya aku ngewangi nukang. Nah, ngono niru tak pindah. Emang rata iki aku. Nah.
Minta kunci uti. Belum dinyalain lampu nih. Ayo. Ayo. Di tas, kuncinya di tas, belum dinyalain lampu nih. Di sini kita. Ya lor ya. Jangan lupa like, subscribe. Yo nek masukan lor. Piye konten piye. Atau mana kuncinya? Belum dinyalain lampu nih. Biar ndak gelap. Sini ki lur aku yo nek konten apa ono ing ngene iki yo lur yo. Nek sumomo ngerti basa aku. Yo mohon dimaklumi. Wow. Sama depan. Oh, masih buat masang. Nah, udah yuk keluar. Udah nyala. Ini kilo. Nenek ngomah mulai nyambut gawe ngewangi nukang. Apa kolor kena. Titik-titik kena tuku bumbon. Kado nyelengi. Ya alhamdulillah. Satu kumbek. Tuku babon nak kulur. Benter bolo itu nggak benter bolo ya lur ya. Ki peduse. Ya lur ya. Tengah no benter bolo. Akeh. Ini enggak apa loh. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, aman. Ya. Itu minumnya masih enggak? Ya, ada isinya. Bambunya enggak apa tuh? Enggak apa-apa bambunya. Besok buat pagar. Di sini lur, guys. Dunia perlombaan libur dulu. Iki lagi ngewangi nukang. Sisa nek wis anu paling iki yo aku PR ku akeh banget lur. Iki mengkengi YouTube kehapus. Untung alhamdulillah. Sing apal akune sandine sing lali, tapi sandine tak eling-eling iki padha tak bulan baleni ping 3. Akhirnya alhamdulillah kena. Ya ta, yes ngene iki lur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Jangan bosan-bosan. Tapi itu ya, ini buatnya sederhana. Sederhana. Soalnya pakai HP. Pakai HP. Tidak pakai apa-apa. Ya, oke bos kecil. Harusnya pakai itu, pakai yang biasanya di film-film itu. Ya, namanya channel kecil ya lur. Oke lur. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya, terima kasih lur. Wassalamualaikum.